Sopan-sopane wong ngoten niku. Kono-kono. Sumingkir saka papan kene ayo Mandura. Mandura. Walang kekek wiwit kula niku ngendangi Ibu Hajah Waljinah. Nggih. Gitu ratune walang kekek kira-kira aku kelas siji SD yae. Kula etuk jatah ngendangi Ibu Waljinah walang kekek nganti sayah keten lho Cak Yuda. Saestu wah. Kuno ning mirasa. Niku padha kalih para pamirsa Kabupaten Ngawi. Wiwit kula nderekke bapak nganti sayahine pecinta wayang Kabupaten Ngawi ora bakal luntur ning malah sangsaya subur Allahumma. Amin. Kabukten. Lho, iki wis jam pira sing kepareng mirsani isih jenjem lenggah sawetara isih ana sing ngancani awake dhewe. Hebat. Ayo mesti no. Sing jenenge wingi Ngawi nganti Banyuwangi niku nek nggon daerah nresnani wayang wis ora ana tandinge. Utaminipun mapan wonten ing Kabupaten Ngawi. Betul. Menika saestu minded dumateng wayang kulit. Nggih. Ora mung ngemongke nggon guyon, nggon lagon, tapi nggon lakon niku nggih digatekne saestu. Oh, estu. Kyai mriki niku gatekke marang lakon tenan kok. Ana banyolan digeguyu, ana sanggit digatekke, ana sabet ya diapresiasi, ana gending ya dimakke. Mula mbombong sing nyambut gawe. Muga-muga para pamirsa sing bengi iki dadi penonton, taun ngarep dadi penanggap. Allahumma Amin. Ayo kudu ngono. Saestu nyicil ayem niki jelas setunggal sing mlebet taun ngarep. Sapa? Mbah Lurah. Masa Mbah Lurah wae. Ah, ora ya isin to pacare empun masuk lurah sak dhuwure kok ora isin. Aya mung kari ndelok keperluane. Nggih. Mbok dalange sapa bakune wayang niku ten Ngawi tetep ngrembaka ngaten lho Mas Yuda. Saestu wong kesenian wayang kulit menika di samping tontonan kebak tatanan ugi wonten tuntunanipun. Tuntunan kuwi werna-werna. Leres. Ana ning nggon wayang niku tuntunan agama ya dilebokake. Nggih. Tuntunan kemasyarakatan ya dilebokke. Nggih. Lho, guyon parikena kuwi ya sok kanggo tuntunan. Oke, ada pesan moralnya. Nek Oke. tembung endahe ada wawasan edukasi, sarana informasi dan komunikasi. Yo, nembang karo aku sik. Siap. Dina Senin Mas Yuda. Aku neng Sragen mlaku-mlaku karo tuku duren. Ana wong wedok Kok lungguh ijen. terus Bareng tak cedhaki sirahku dituthuk ganden. Pengen mesti pengen. Ora pengen. Lah dijak apa ora? lah kono arep melu apa ora? Melu apa ora? Nek aku nur siap ae karek kono piye. Alah nek Bang, dijak ya gelem dijak ya gelem Ya arek kono lah. iso Mas Yuda Iso kaya iki tenang. mah kaya iki mah penake kaya ngene Ah. Iya. Lanjut Nggih. dina Selasa Aku neng Solo ayo kae mlaku-mlaku Karo tuku nangka. enek cah wedok Rambute dawa. bareng tak cedhaki. Gombale mukia. Alah lah Oh, barang dindong pembedaan. tak dong ning totang toding tak dong ning totang toding tak dong ning totang toding tak gintung-gintung kek. ya ilang tenan apa iso bedake wong wedok karo gombal Ah peteng mati oh lampu. iya wanci bengi kok ya Manci bengi. rambute diure ora tau keramas nanti kaya gombal dina Rebo ayo dah Aku neng Solo Ya. mlaku-mlaku Karo tuku bakso. ana cah wedok ndol Klambine ijo. bareng tak cedhaki. Aku dikroyok coro. Dintang tak dong ning totang toding tak dong ning totang toding tak dong ning totang toding tak gintung-gintung krek penak ndol. Oh enak. dina Kemis Mas Yuda Aku neng Inggris mlaku-mlaku ndol Karo tuku lapis. ana cah wedok Ireng manis. bareng tak cedhaki. Kirik didik. Alah, Mas Cak Yuda Nggih, ngeten lho pripun? perkara kirik Pripun, didis nggih. niku kudu dibedakake masalah kirik didis. Ayo, no. Kok ora iso mbedake antarane wong gadis karo kirik didis niku. kok ya kebangetan sing Nggih. lamur mripate Iki nyapa?
Nyapa? Ndang 3 menit to. Kisinan ora nek gamelane kok joget dhewe kan kisinan. Sapa? Kowe kisinan. Pancen iya. Dina Jumat Mas Yuda. Dina jemah, Ndol. Ya. Aku nang sawah Mlaku-mlaku. karo ngusung gabah. Ana wong wedok. Ayo. Bubuk mlumah Bareng tak cedak Indol. murep. Lho iki Ya ra. kok ora pas to kok Ngarepe mburine ya no. wong NN kabeh, oo kabeh, Kabeh. kudune ya kabeh. Lah ya sire arep kono mlumah to. Bareng Barang tak cedhaki to murep. Wedine tak kapak-kapakne. Iya. Dina Setu. Ya. Aku nang cepu Melaku Mas Mondol. karo tuku duku. ana cah wedok cah mondol. Rupane ayu. Bareng kok cedak Indol. Kleru mbok deku. Mbok dene sik enom. Mbok dene sik enom, Mbak. Jenam dingkong tak deng. Tong tang ding tong tang. Kaset. Nesu. Iki tenanan kok kaset piye? Bareng tenanan ora Iki- gelem joget. Iki live kok kaset piye? Kaset. Oh iya. Heeh. Dina Minggu Mas Mondol. Aku ra metu. Melaku. Aku ra metu iki. Piye to? Metuwa to, ra ketang Piye wong to? saithik metuwa to. Ra ketang sithik metuwa. Wong ora metu kok kon metu. Ya ning jero omah kan ya kena. Mlaku-mlaku ning jero omahku, ngono kan Oh, ya kena. Oh, sembah aku tiwas dak. Dina Minggu. Aku ra metu. Mlaku-mlaku Nang jero omahku. Rupane ayu. Bareng wacan. Aku kok wedi dhewe ya. Abape. Ya aja ngono. Padahal aku bar sikatan kok ababe. Wah, ning tenan aku iki Mas Mondol iki cerdas tenan piye wae. Cerdas. Wah. Wis muga-muga panjang umur Mas Mondol, tak dongake panjang umur. Amin. Amin. Ben wong sak donya mati sampeyan urip. Lah engko sing mendem sapa? Ya turu dhewe to kok iso. Bubuk dhewe. Yo, iki ujupe tirakatan. Saestu. Kalih tasakuran jare Piyai Jawa niku laku sing ampuh niku siji melek, loro sabar. Nggih to, artine sabar, ana sing ala-ala ya ora digawe lara, ana sing alembana ya terus ora dadi ugungan. Nggih. Karo tirakat wong sing sregep betah melek kuwi bakale akeh ganjarane. Ya malah marai lara mah. Wong kon betah melek, betah luwe ya malah lara mah. Lah yo tirakate wong ngono kuwi betah luwe, betah melek. Ngono no mesine malah ampuh no kuwi. Marai lara mah. Kok Lho, lah wong lara omah kok bingung to, Mas? kowe iki ngawur wong lara mah kok. Pengen ora lara omah. Ya pengen. Pindah kidul omah. Lho kan aman, ora lara omah, pindah kidul omah. Mesti mari. Apik kula omah, Mas. Lah nyapa? Ben ditabrak truk ndasmu. Kok wong senengane nesu Aja lho. nesu to, aja nesu. Awake dhewe iki ya ora ketang dikaya ngapa ki gedhekke panuwun nang gone panjenengane Pak Carek Bu Carek. Suwun, Iki Pak wis Carek. gelem nguri-nguri kabudayan ki ateges iki apa ki ninggali anak putu termasuk sedekah rasa. Nyenengke piyai akeh ki wis sedekah rasa. Kamangka nuwun sewu dongane wong 40 kuwi padha karo dongane wali siji. Nek sing ndongake sakmene akeh wis wali pira sing ndongake karo keluargane Pak Carek lan Bu Carek. Iya. Mulane Bu Carek Pak Carek ki wis ngertos nggih Mas nggih. Ayo mesti no. Piyaine ki wis paham nek sedekah rasa ki nyenengke wong akeh. Lah apa to Mas Mondol? Wong bondo ki ya mung titipan. Pangkat ku ya mung sampiran. Nyawa mung gaduhan. Nyawa mung gaduhan. Lah nek ora disedekahke diweneh-wenehke karo sapa sing berhak nampa ora ya rugi awake dhewe esuk emben. Ning kene iki lho, kowe iki ketok ganteng ning pekok ya niki. Ganteng oleh pekok iya Ya iki. Allah Gusti paringi sabar. Coba Mas Yudo paringi ganti sabar. mic rada cetha. Nggih. Kok ora patek tanggap sing iso Ya mau. Allah. Aku kok iso bingung to omongan karo kowe iki. Balen ana oleh momong. Bondo ki titipan saka pangeran Mas. Kuwi kudu disedekahke diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Pak Carek ki wis paham nek bondo ki titipan disedekahke diwenehke. Sing goblok iki kowe kuwi lho. Kok iso? Bondo ki ming titipane pangeran.
dititipi wong iki kudune dirumat, diopeni ora diwewehno wong akeh. Dadi nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Do, bondo sing tak wehne kowe ke mbok endi?" Pun kula wewehno wong akeh. Hayo ijoli. Arep mbok ijoli nganggo apa? Titipan kok. Ora paham to kowe? Wis ngene misale. Kowe titip sepeda motor bakal mbok jipuk ora? Aku titip sepeda motor nang penitipan. Ya. Ya mesti bakal tak jupuk wong aku titip. Nitip helm bakal mbok jipuk Mesti ora? tak jupuk neh wong aku titip. Padha karo kuwi, bondo ki dititipne kowe iki kon ngopeni ora diwewehno wong akeh. Engko sak wayah-wayah Gusti Allah jipuk, kuwi barang ijik enek. Karek ngewehno. Gusti nyuwun ngapura wong Gusti Allah padakne karo maratuwamu iki lho. Iki pangeran Gusti Allah sing gelar jagat ki maha welas maha asih tanpa pilih kasih tur meneh Gusti Allah ki maha rahman maha rahim Gusti Allah mono ora sare ngono lho. Lah, iki lho. Nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Ya ta. Mesti Bleset wis ngene-ngene lho ampreh awakmu jelas ampreh awakmu genah. Kowe iki jane paham wong sedekah apa ora? Wis ana aturane to, minimal 2,5%. Cocok. Kuwi disedekahke. Paham wong sedekah. Paham. Lah sing gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik wis. Ngono ben kowe paham. Wong kok ora ngerti-ngerti, sing gelem sedekah entuk rahmat. Lah, kowe sedekah apa ora? Ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Amin ya Allah. Lah, berarti wong loro iki nyedakne aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso ki lho? Lah arep itu ana rahmat. Aduh. Eh. Ya Allah. Anu pentil rek, wis aku tak omong. Ora perkara, loh ya Allah. Sing kulino sedekah sapa? Bojoku lho. Nah, tegese ngene lho, ora kok rahmat-rahmat wong wis entuk wahyu. Wah, Lah. entuk wahyu. Lah malah dikeroyok loro. Rahmat karo wahyu. Oleh nugraha. Lah malah telu. Widodo. Lah malah papat. Slamet. 5 geleput bojoku, Mas. Bojo dikeroyok 5. Weh, Gacokan bojomu ngono lho iki kok Wong iso. kok angel ora jamak. Tegese rahmat iki paham rahmat apa ora? Iya, paham. Rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Aduh. Dudu kuwi. Rahmat ki welas asihe pangeran sing diturunke ning gone para umat, para titah kuwi jenenge rahmat, Dul. Tak anggit rahmat bakul mie ayam. Wong nek Mula contoh kaya panjenengane sing kagungan kersa Pak Gunaryanto niki. nggih, Pak Cari. Nggih ta? Pak Cari. Wong ki nek kulino sedekah, uripe saya baka. Wong ora mudeng-mudeng. Ya ra Cak Yuda. Nggih. Diaturi. Nek gelem sedekah tegese ora roboh saya baka. Nek wis wong gelem sedekah, uripe sansaya bakoh. Amin. Kuwi sing pancen digoleki. Nggih. Jang-jang. Arep golek apa to? Nggih, golek apa? Jang-jang. Apa-apa sarwa turah. Lah, Pak Cari karo Bu Cari niku. Nggih. Jang-jang. nek ora napa menika putra-putrane ora disengkuyung panjenengane arep piye kepaneh? Ndang-ndange urung. Lho karepmu piye to? Ya ban wis bakoh ngene terus ndang-ndang. Ora, lah nyontok kaya Mas Bayu panjenengan cobi Mas Bayu sing matur Mas Bayu. Lah wong jenenge wong iki ya kanggo irama to. Nggih. Bu Cari karo Pak Alon. Cari niku rak ya wis ngerti wong urip iki kudu seneng sedekah. Leres. Wong sedekah ki ora alim poso ya bakal. Dang. Pancen leres dawuh panjenengan Mas Bayu, wong Diaturi. sedekah menika marai becik, marai apik, awit ana tetembungan becik ketitik ala ketara. Tata. Betul. Coba kelo. Betul. Wong urip nang alam donya kuwi ibarate wong mampir ngombe. Niku dawuh para kiai. Betul, sing kula nggih. tampa.
sepira to suwe ning alam donya? Hah? Ibarate kaya wong mampir ngombe. Nggih. Mulane kudu ibadah sing sakakeh-akehe ning diparane wong menungsa. Sok bakale mati. Jeng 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 jeng. Dadi ngeten. Nggih nggih nggih. Wong kuwi nek nganti ora disedekahke uripe bakal rekoso. Rekoso. Nah, rekoso ning donya ora dadi ngopo, tapi nek rekoso teng mriko, bakal disiksa. Ngono lho, Mas. Ndang. Iki ngopo? Senengane kok mesti ngono. Ndang kok ya gak diwehi. Lah wong ki sing sabar. Nesu kok karo krawitan apa iso nabuh kok nesane. Apa iso Nek ngene nabuh? ditinggal mulih karo yoga-yoga. Nek nganti kanca-kanca moh nabuhi karo kowe, Ayo isamu apa nek isamu apa coba? nyepelekke. Modele ki ya aja kaya ngono to Mas. Rempeyek ya rempeyek. Ning ya aja diremet-remet. Terus? Ngenyek ya ngenyek. Ning ya aja diremet-remet. Aku Aja banget-banget. kok ora trimo ki ngopo ta? Lho, kok ora trimo ki ngopo? Lho sampean ra ngirim kok. Lho ora kok sik. Kok sampe tak lokke apa iso nabuh sajake kok kaya wong ora trimo. Nuwun sewu Mas, nek masalah niki kula tengahi. Ayo coba mundur. Panjenengan apa mboten kulak pawarto adol pangkrungu ujare Mbok Bakul sinambi wara kondange Mas Mondol. Nggih, napa tak kondange? Gamelan Lokananta ingkang tinabuh para dewa paranggananipun para widodari. Heeh. Wonten kayangan Lokananta menika nek sing nabuh mboten panjenenganipun pukulun Bathara Mondol. Wah, Napa ngatasi to Mas? Ora Napa ngatasi? Ora ngatasi wis to. oh dadi sakniki derajate wis dewa to. Derajate niki di atas dewa Mas. Wah, leluhur di atas dewa niku. Niki termasuk Maha Wiku. Dwijawara. Brengengeng. Wah. Ada. Iya. Lah nek trimet kanca-kanca ya apa? Kanca-kanca ya apa niru tok isone. Ora iso berkreasi dhewe. Tidak bisa menciptakan. Menciptakan kreativitas, cipta rasa karsa ya to Mas Mondol. Iya yae. Iya. Iya, aja nganggo yae, engko ndak kendo meneh. Heeh. Iya. Engko ndak disepelekke. Oh, dadi sampean ki ngerti tabuhan, iso nabuh. Lho. Carane sapa? Aku tenanan lho, teko tenanan. Iso. Ono. Nek sing biasane nek arek monggo katuran dumateng Bapak Lurah jengkar saking sasana Palenggan terus tuduk kae ngono kendange piye tuduk gendek. kuwi apa Mas kuwi? Kuwi Matraman. Matraman iki jarak Jakarta kono lho. Matraman iki nggo daerah Mataraman. Mataraman. Oh, diganti wong krungu pian Matraman. Oh ya. Sing biasane monggo Tuduk, katuran tuduk. Duling gendek. Kendange Isa. piye ya iso ngono. Lho. Nduk, kuwi kendange pira? Wah, wene ra Pak Cip ra iso. Wah, iya. Nggih. Oh, hebat. ngoten. Cara tabuhan liyane apa ya paham kowe? Kok takonon sing angel sisan Iki jenenge apa Mas? Iki ngono jenenge kenong. Weh, Oh, hebat jenenge tenan. kenang. Ya isa muni, Iso muni ampre muni. dituthuk. Paham Mas, paham. sing gandul-gandul kaya apa Kae pirang-pirang. sing gandul-gandul. Kayak kempal, Kempol. kempul. Kempul ya isa muni. Bisa Isane muni, dituthuk. suarane. Gong. Ya. Paham. Paham. Lah kuwi sing loro kiwa tengen kuwi Kuwi kendang. ya isa muni. Iso muni. Ampre muni. Dikeplak. Suarane Dung tak. Wah, tundak neng. Ya. isa. Kena kendang kok mak neng ayo. Lah kae Mas, gedhi kae jejer-jejer kae apa Mas jenenge? Kayak demang. Demong. Tembung ya isa muni. Iso muni. Ampre muni, Ya dituthuk. suarane Mas. Ning nong. Tiang lho wis. Lah sing jejer-jejer songo kae apa Mas? Kayak ngono kayak onde. Sinden. Sinden. Ora sinden apa takono. Ya isa muni. Iso muni. Ampre muni, Ya dituthuk. suarane. Aduh. Panggilange. Malah gila. Yo saiki waranggonane dionekke. Yo nekke. Tutuken waranggonane tutuken. Tutukan tak gocok. Disepati aku sing tutuk-tutuk kowe sing ngendang ya. Ya. Ben dikandani kanca-kanca. Ayo coba kendange saiki nganggo tutuke Mas Mondol. Alah kok Coba. tutuk to Mas Dang. Apa? Congor. Kok halus Ora ya apik cocot to. Ya ora ya. Sing ngentongi Mas Yuda, Heeh. sing ngendang Mas Mondol. Ya. Nuwun tulung kanca-kanca kalih dibantu.
kanca-kanca pendemung, penyaron Ah. dibantu Anu ya nggih, liyane. tolong dibantu ya, tolong dibantu ya. Nggih. Tolong dibantu ya. Ya, prak. Jadi apa ayo? Iki kaya Pak Tarman. Tarno. Tarno. Tarpan wae. Ayo. Wis siap Monggo. ya, Mas Mandal, Wis wis siap, siap, Mas siap. Mandal. Ayo. Ayo. Duduk, duduk. Tuling gendak. Gong, gong. Piye to? Piye? Mangun pul. Kempul ngun. Piye? Piye? Nek wis tuling gendap terus piye? Gong. Oh ya. Ngono. Abanono to, abanono to. Tuling ngendak. Gong. Ya, Iki kok sakne cah reokan ora mudah. siap ya Ayo. Mas Mandal. Ayo. Duduk, duduk. Tuling gendak. Duduk. Gong. Gongon. Gongon. Tak matem. Ngopo arep dibalang telek kuwi? Oh, sirah. Patak. Wong ngerti nek mustaqim kok ya. Tokol. Bos Mulyadi. Ya. Ya. Ngene. Duduk, duduk, duduk. Mbak Niken. Sik, suarane rusak sapa iki suarane rusak iki? Iki lho iki nyok. Oh, ya Allah. Melu-melu ya aja melu-melu bani bibu pesidan nek kowe ora percaya karo bibu pesidan nek Sing nyindan sapa to iki? Nyindan barang nyapot jane. Oh. Nyepelekne kowe karo Mbak Darsini, nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe. Rumangsamu suaramu apik-apik dhewe. Melok nyindan barang lak ngono kowe. Ndek apa to kuwi? Iki mau nek genah aku krungu ujung jari. Oh ngoten teman. Lah ya, lho. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Tapuk. Ha. Apa ora krungu mau? Turuk. Dat. Jung cari balung. Lho, kuwi suarane sapa kuwi? Iki Lah, apa? iki aja ganggu nek wong nabuh. Ganggu ae kowe iki. Sing ganggu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono medhun kono. Medhun kono. Ngaleh ngono. Ngaleh. Angger sekali kok ganggu. Nyemplung kali kono. Nah, kono ndang Medhun. jolo. Ayo ngalih. Kono. Oh, Kok ngono wae. kono. Ayo, ndang ngalih. Ngaleh kono lho, ganggu ae. Bon, aman, selamat. Aman. Monggo. Duduk. Jung cari balung. Kok cek ganggu ae? Ganggu ae tak idoni kok kene lho engko. Ngalih. Halo, jejer pacare kono. Ngaleh kono. Yedeng ngono. Sayu to. Dalam. Yo, awake dhewe iki Lah, nggih. Wis, aman. Duk Niken. Bang. Wah, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane Niken ki ya ngopo? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajari den wis umur pira to, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar Nggih. nyinden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh pranggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik, undu-unduane ya mesti elok. Nggih. Ha kaya Niken iku. Pun, selamat wis renek pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, Ya. saiki diaturke Cara anu. pari nu wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Ya. nggih no. Nggih, Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung, mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok Iya. gaweane. Nyambut gawe. Ah, nyambut gawe. Dene sing neng ngisor kok ora gelem nyambut gawe nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Oh, gleleng malah. Lelek Leleng saiki seneng entuk saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis kuwi ae. Ben. Ora ngerti nek kuwi asline dicicil, ora mudeng. Namudeng. Wis ben itu saweran wis ben. Wis uripe gen wis saweran. Awake dhewe pokoke nyambut gawe. Nggih, nggih, pun. Kersane, Tanpa pun. utuh, alhamdulillah. Aman. Iya, no. Lah nyapa ora rene? Nyenyek akeh kono kenyek. Akeh kono ngenyek. Ngenyek wis ben Mbak, ben gak apa Mbak Niken. Ya.
Ya ora. Yo Gleleng dek. Lho, oleh nes saka Pak Lurah. Wi DP tahun ngarep. Wi DP tahun ngarep wi. Kekno mik. Mik. Kok kemelintimen iki lho. Kemplelet dek. Kemlelet. Kuwi rumah Iki mike iki lho. Piye wong iki mbok yo sing anu ora usah gleleng, kok terus ora gelem munggah ngopo? Monggo sing dereng. Lho, akeh kene karo kono munggah nyapa? Lah nek ning kene ngapa ta? Nek kene nyapa? Kakean potongan. Kowe lho ning kono oleh pira? Lho, iki kok rencanane olehku tok 3 yuta. Oleh neh iki celuk neh. Ya Allah. Mare yo rai-rai kotak amal. Monggo sing dereng mriki. Malah diselgarake. Loh, mantene urung. Ora ya dosa. Ora ya rugi. Kok ngisini-sini piye to njaluk ngono? Apa ora isin? Ora isin kowe. Ngapa isin? Oh alah, ger. Ben. Iki nembe manten kakung, lah manten putri. Anu. Kampret. Utang burine sik gak apa-apa. Pak Carik piye? Pak Carik. Pak Tarik. Ngapa? Sampeyan dereng ibu tok. Kampret kalau piye kok iso Pak Carik? Pak Tarik. Yo duweke. Oh ya, ayo duwike. Wis komprat kampret kok gak paham. 3 yutane kurang 200. Wis ta wong ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah kok jur mundak ae. Akeh rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Golek meja ya ta. Nggih. Turu ning dhuwur meja, dikrukupi jarik ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. Kuwi ora ngantek sedina 5.000 cek. Oleh akeh winko. Padha ro nyedakne aku ndang mati. Masa entuk akeh ndek men berarti entuk akeh. Wong edan. Wampluk bisa engko. Ayo wis ben ning kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ra Jawa. Iki tak turut rono nyatus-nyatus metu priya. Ora entuk ning kono. Ning kono lho karo bae tok. Pengko salah pira? Loro. Dipotong 100. Lah nek salah nek ping 20, berarti potong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben. Wis ben. Ayo Mbak Ya, nembang iki ana sing kersake Sri Huning dibawani sik. Siap nggih. Ayo, monggo. Aku iso bawa Sri Uning wi aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu. Jare penak ning kono. Ra gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan 1 yuta. Ora mung 500, 1 yuta. Dol. 1 yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi aku moto duiten. Ya. Mbak Silvi arep mbok terak. Bang, upama sampeyan iso bawa 1 yuta. Duweke. Lah. Kabeh. Ayo dah, waduh gleleng iki Nah. Alah ngelu aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Oh, sirahe anu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. Nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Geleling deh. Apa niken? Loh, ngapa? Apa? Nyandak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Iya. Niken. Ngapa? Niken Apa maksudmu lho apa? Kowe kira apa ngopo kok mulek ae. Ya ora apa-apa. Tak kira gua apa kok meneng ae. Yo bawani. Gua iso. Yo, iso bawa jroning 1 yuta. 1 yuta. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang longi 100 tok. Yo. Nah, Sai. Nyapa iki ngatur aku nyapa? randang dan sae ngene tak gawane sik. Ojo. Nyapa? Engko arep mbok suwelno kene aku ben gak cukup. Ya roh. Kok iso Sinebut. meneng. Sinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing gawa sapa? Kowe nembang. Wayang kok nyenyet. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya drama. Sri Uning Mustika Tuban. Lah.
Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun Tuban. Iya to ki mengko semal. Ampun Tuban ngono. Ayo. Marai. Kowe arep melo marai. Apa ora bener sak. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban oh Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya iya. Tane. Nano. Ayo cakep putra ngono lho, tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira lawe. Hup, saiki Mas Mondol bawa tok sing gandrung yuda. Nah, Ale. Nah, suaramu di sana. Ale. ngalah. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangen Lanjut. wong ayu. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka gunung nang kene lho. Lah, wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo. Malah dibaleni. Ya wis nang kene. Wah. Monggo Mas Yuda. Oke, wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwa Rasah ana ing percaya. sajroning taman. Rasa percaya wong lanang arek entuk cangkeme ngono kuwi to. Sampo. Iki gandrung kok sempet Eh. paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakepke. Rata-rata wong lanang arek entuk yo lambene lambe diapik-apik no. Padahal lambene yo bosak. Angger arek entuk yo ngono. Nyepelekne ya to Mbak Iya, Niken. kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Wale. Duk pranggung. Nggih. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe. Oh, mboten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. Ora bareng nakal. Mboten. Yang manis. Nggih. Oke. Oke. Sebagai seket ya. Allah. Ayo. Ya, Tutuke. Nduk pranggung. Duk pranggung bojone ke. Ini tak. Karo. Ayo. Duk pranggung bojone goro. Nano. Nonano. Alah, aku baleni neh. Ah, kamu meneng ae marang Iya, iki iya, aku iya. iki latah. Latah kok. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel. Kan gak enek kancane terakhir ngebel. Oh, Yo, iya. dah, lanjut. Wiratmaya. Ben aja disalahke sak. Ben Bener, nggih, kabeh. ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung sriuning gugur. Bener. Biasanya gundul. Nek sing iki lho, sing iki kok dadi musikaning bangsa ngono terus tampane kedang entak dung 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 ngono ya. Ayo dah, Seta, coba. Iki terus dadi kae, dadi sing ngene iki dadi apa? Cikal. Alah, cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Rantung. Ambek ocim sisan. Ayo. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Cakil kok isa. Cakil kok stroke. Ayo. Nganggo anu no, nganggo untu cakil. Lah. Ayo. Dalang, gua iki letong. Weh, capeng. Wedan tenan. Angelmu to wae. Eh.
tujuane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Ya. Janaka nih, Mas Yusuf, Janaka. Oke, Janaka. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh iya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo. Nyumak nyamuk kuwi apa? Kowe kok mangan apa? Gedang. Kowe mau untu. Oh, untu lho, Bang. Heeh. Aduh, kasuk kolu. Untu kok dipangan. Untu kok iso. Oh, alah. Ganti iki. Ganti utuh. Ojo dipangan. Ayo ganti utuh. Ayo karo mong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Dalang tukang masuk angin lho. Nyapa? Langkon yo fresker. Lah terus Saiki untu yo fresker. Kuwi gedang rasa mentol. Gedang rasa mentol. Ngono lho. Ngono. Ora mentol dadi kentol. Kok nesunan. Wah, mbok. Cakilipun sae nggih. Oh, sae. Wong jebolan Sri Wedari kok. Oh, nggih. Alah nek sing nuwun sewu nek pas Bambang Cakil sing nyakil Mas Mondol terus Bambangane Mas Ali Marsudi wah sae tak itu. Oh iya. Ya Mas ya. Kak. Yo, tutuke. Ayo. Ayo bandikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Tanurung Sri Huning gugur. Nano. Dadi mustikaning tobat. Monggo, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Ayo. Sri Huning mesti katoban alabat tresno. Ulululing, Yo gonggo pino Mas Anggit. Sri Wening puterane
Terima kasih, matur sembah nuwun. Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih. Kitir semilir. Wah. Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir semilir ja diaturke. Nggih, enten nenek sing pamundutan. Napa, Nduk? Puspitanala, Mas. Oh, Puspitanala. Boleh. Ayo. Oke, Puspitanala sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitanala. Ayo, Ja. Diaturke yo njajal garap gamelan. Puspitanala. Monggo. Yuk. Ayo Mbak Tutut.
luar biasa jan-jan. Ayo ora guwak wong bocah pinter ya ngono kuwi. Wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke ndoniken ya. Sik, iki ana nawala meneh. Taurutke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine isih. Rene monggo Mataram. Turuk. Ayo. Larak disampirke, Larak ngampirke. Tek. Eka, Nggih. Cik melek, Nduk. Pangestunipun masih dong. Iya, iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu? Nggih, mugi-mugi Mbak Manten Mas Manten tansah pinaringono jodoh sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya rabbal ngalamin. Dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye to? anu apa-apa. Piye ta? Piye to, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah, Omongno. Paut. Paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah iki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Piye arek nganggo ayo. Nggih, niki mantene kakung menika CEO, Anu Mbak Eka. CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. Berkah Ayam. Wah, berkah. Oh nggih. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis bosok kuwi. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi romo seger. Oh. Ya. Mbak niki kan anu sik leren ning kono sik Istirahat. istirahat. nggih kula tak sumenekke lega. Nggih. Istirahat. Sik. Monggo. Yo buka bonang Mas Heri. Monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nem loro. Oh sik. Up. Lah. Kuwi apa? Buka apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nem loro, jiji rolu, nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Heeh, ya wis bener. Bener. Slendro iki. Aja dibantah. Ben. Pokoke apa omonge dhek iki bener kok kabeh. Bener. Bener kabeh aku. Yo, monggo Mas Heri. Yo, kendangane tanan. Oh, ayo yo. Ibarat kembang kowe isih wangi. Ibarat tebu Ibarat tebu kowe pancen legi. Akeh tamun sing padha nyedaki. Nisap sari sarine kembang mlagi. Budale esokmu yen wis sore.
Mas Nanda. Oh. Yup. Aling, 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 aling. Yo, dangdut ke tanan. Yo. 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 Ibarat kebu. Terima kasih, matur nuwun wis diaturke cewek gaul. Yo, gemene wektu. Mbak Fahmi karo Mbak Suci, monggo mentaram turu. Yo, yo. Ae Ketan bali ulang apa setiane kelakon. Yo, ana sing ngesake sambel kemangi. Sambel kemangi, yuk didum loro. Dom loro, dom loro. Sing nyambel padha enake, padha sedepe, padha pedese. Oke, oke. Ayo diaturke. Yo, Cah, sambel kemangi. Monggo, yo.
Wis diaturke. Yo, sik. Saiki Dini karo Mbak Dita yo, monggo. Dini Dita. Monggo, yo jemeneng monggo mentaram. Turuk. Yo yo yo. Ae ao e ao. Semangat ya Nduk ya, Mbak Dini, Mbak Dita. Semangat. Selalu Ayo kudu no. Ora arep ngopo. Anu sik, aku nyuwun anu Malik Pelok. Oh, Malik Pelok. Nggih. Iki ana sing ngersake anu Mas Mas Yuda. Nggih. Niki rada klasik, ana sing ngersake sarung jagung Semarangan. Weh, Pak. Pelok Cocok. barang. Cocok. Remenane piyai mriki menika panci warung jagung. Warung jagung mriki. Sarung. Lah ya ning warung iki gawe sarung lho arep kuwi kan. Ya enak. Yo. Buka bonang monggo Mas Heri. Monggo. Monggo yo. Yo. Mbak Dita. Yo Din. Selain janji yo.
ing janji riptanipun Bapak Mas Yuda. Nggih. Nggih, sampun kula aturaken. Kula kintunaken dhateng Pak Tarno Tania Jaya, Pak Supomo saking Jember. Lajeng menika Mas Agung Rancak Gamelan Wonogiri. Mas Wardaya Jumantana. Oh nggih. Oke. Ayo, iki saiki gentari. Gentari karo Mbak Niken Salindri. Niken Gentari karo Niken Salindri. Wah. Mataram duduk. Yo. Kemerdekaane wong. Lah ngapa ta? Jajah kamardikane wong. Wong turu iki padha karo wong merdeka lho. Sapa? Gugah. Sapa sing turu iki sapa? Aku. Oh, Mbak Niken lagi. Niku nek ana wektu dienggo istirahat wis sah hukume. Heeh. Nggih ta? Nah, kejaba nek sing turu niku Mas Mondol, lah kuwi ora tak cemplunge kali ngono. Ayo. Yo saiki Mbak Niken Salindri karo Mas Yuda, Niken Gentari karo Mondol. Kena, sampean balik. Ngene. Ini, Dek. Deh, ngene. Ya, wong iki. Nyapa ta, Lek? Tok gebes-gebes iki apa, Dek? Ah, wong kok ayu ning Lah, Ayu ta. diatur, ya. mangane opo to ya? Aku. Wong kok le kemokop. Nah iya. Iso pentung-pentungan iki. Kok pendung-pendungan piye to? Ora nek anu kon iso duding-dudingan. Oh, kowe salah. Oh, ngono to karepe iki. Kaya wong sut. Sut. Jebol kabeh ya baul ya. Iki ana sing ngersake Lestari. Ayo. Oke. Ayo. Menika kula aturaken Pak Asmara Santo saha para kanca. Oh nggih, Mas Moro Santo. Wah, asmane Bapak Semar. Lah iya. Monggo ayo Lestari diaturke, Nduk Niken karo Nduk Gentari. Monggo, ayo kene. Jago. Sang Dewi katon
Terima kasih matur nuwun, Nduk Niken, terima kasih. Terima kasih, Mas Aweto Bayu. sehat, aweto Amin. kundang, aweto laris. Amin. Jaga kesehatan ya, Nduk. Oke. Mas Yuda, Nggih, kula Mas matur Bayu. nuwun, kanthong Matur nuwun sanget. Nggih. Bakenipun ayo padha ndonga. Nggih. Panjenenganipun Bapak Gunaryanto sak kulawarga tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Amin. Sumarambah para warga ing keras sak kiwa tengenipun tinebihna ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma. Amin. Mas Yuda ndongake apa? Mugi keluarga geng Bapa Carik ugi mandhapipun dumateng temanten sarimbit anggenipun mangun samadyaning beberan agung saestu pinaringan berkah rahayuning Gusti cinaket ing bagya mulya tinebih ing suker sakit binucal ing sial jangkal pikantuk rejeki ingkang halal atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen. Amin amin amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Siap, Mas Yuda. nggih, nderek. Monggo sewang-sewangan.